Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودار الداهرين وعدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته. Alhamdulillah, insyaallah kita akan belajar bersama-sama mengkaji kitab Al-Minahus Saniyah Alal Wafiyatil Madbuliyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada taubata wa harramal israr. Alhamdu ta'is kabeh puji iku lillahi iku kagungane Allah farada kang majibake sapa alladzi at-taubata ing tobat wa harramalan ngaramake sapa Allah al-israra ing terus-terusan nglakoni dosa atau netepi nglakoni dosa. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun an ing sedune kelakuan la ilaha iku ora ana pangeran kang hak, ora ana kang disembah kelawan hak iku maujud illallah angin sapa Allah wahdahu halis wijine Allah la syarika kang ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu kudu Allah. Katibul asari kang nulis, kang perintah nulis pira-pira ngamali kawula. Terus dibalas, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safwatul akhyar. Wa asyhadu lan nyakseni sapa ingsun anna sayyidana ing setuhune bendara kita wa nabiyyana lan nabi kita Muhammadan rupane Kanjeng Nabi Muhammad abduhu iku kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah safwatul akhyar kang dadi pilihane pira-pira wong kang bagus-bagus, pira-pira pilihan. Sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, muga-muga paring tambah rahmat ta'zim sapa Allah wasallam paring keselamatan sapa Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat Kanjeng Nabi as-sadati kang dadi Gusti kabeh al-abrari kang bagus-bagus kabeh. Wa ba'du lan ing dalam sakwise basmalah hamdalah selawat lan salam fa hadza mongko utawi iki kitab ta'liqun iku komentar, iku gegantungan tegese komentar ala wasiyatu syekhi ing atase wasiatus Syekh Al-Arif kang ma'rifat billahi kelawan Allah Ta'ala Abi Ishaq rupane Abi Ishaq Al-Madbuli tayyabungahu sarahu tayyaba muga-muga mangeake mengharumkan sapa Allah sarahu ing pesariane Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli wa ja'ala muga-muga ndadekake sapa Allah al-jannata ing swarga mutaqallabahu enggon balike utawa enggon ngaliye Abi Ishaq Syekh wa maswahu lan nggon netepi Syekh wa nafa'ana muga paring kemanfaatan sapa ngon ing kita wal muslimin lan boro-boro muslimin bi barakatihi kan boro-boro barokah Syekh Ibrahim Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli wa adal muga-muga balikake sapa Allah alaiya ing ate ingsun wa alaihim ing atase muslimin min sholihi da'watihi saking baguse pira-pira dungane Syekh Abi Ishaq Ibrahim Al-Madbuli. Wallahu ta'ala as'alu ayyan fa'a bihi wa ayaj'alahu khalisan liwajhihi innahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu
lan ing Allah mawon ta'ala halimo tinggi mahlur sapa Allah as'alu nyuwun sapa ingsun ayam fa'ayang ta paring manfaat sapa Allah bihi kelawan ta'liq wa yaj'alahu lan yantun dadekake sapa Allah ing ta'liq khalisan ingkang murni liwaji krana dadi Allah inau stune Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci-suci qadirun iku dat kang kuwasa. Awalul wasiyah utawi kawitane wasiat iku alaika ayyuhal akh bil istiqamati fi taubah alaika iku natepono sira ayyuhal akhu eling-eling dulur bil istiqamati kelawan istiqamah fi taubati kelawan taubat ndaklah kalian istiqamah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini pesan beliau wa taubatu taubat fil lughati dalam bahasa ar-ruju iku bali tobat secara bahasa artinya kembali yuqalu kang diucapake taba ay roja'a apa lafat taba ay roja'a tegese bi makna lafat roja'a bali wa fi syar'i lan utai tobat ing dalam syariat ing dalam syarak definisi taubat menurut syariat Islam, menurut syarak hukum Islam ar-ruju' amma kana madhmuman fi syar'i ila ma huwa mahmudun fi syar'i. Ar-ruju' iku bali amma saking barang kana kang ana apa ma iku madhmuman iku dicela fi syar'i monggo syariat ila ma maring barang huwa kang utawi ma mahmudun iku dipuji fi syar'i ing dalam syariat. Tobat secara syariat, secara istilah adalah kembali dari hal-hal yang dihina, hal-hal yang tidak baik menurut syariat menuju kepada hal-hal yang terpuji, yang baik menurut syariat. Itu namanya taubat. Walaha bidayatun wa nihayah. Walaha lan iku tetep kedue tobat bidayatun utawi ana kawitan. Wa nihayatun lan ana pungkasan. Fa bidayatuha mongko utawi kawitane tobat iku atobatu tobat minal kabair saking pira-pira dosa gedhe permulaan tobat itu nobati dosa-dosa sing gedhe. Dosa sing gedhe kaya syirik, membunuh, minum-minuman keras, mencuri, merampok, zina, makan haram, makan harta anak yatim. Berani sama orang tua itu termasuk dosa-dosa besar. Tidak meninggalkan sholat, tidak zakat, summa shaghair nuli pro-pro dosa cilik. Sumal makruhat nuli pro-pro perkara kang den makruhake. Summa min khilafil aula nuli saking nulayani perkara kang luwih utama. Summa min khilafil aula nuli tobat saking nulayani perkara kang luwih utama. Wa summa min ru'yatil hasanat summa min ru'yati al hasanat nuli tobat saking ningalane wong al hasanat ing pira-pira kebagusane tobat saking ndelok nyawang kebagusane ngrasa wae amal akeh ngrasa kebagusane akeh ngrasa kebagusane sangka awake dhewe tobat justru sing bener tobat. Justru yang benar adalah merasa tidak punya amal, lupa kalau beramal semuanya semata-mata atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Kalau melihat kebaikannya bisa jadi timbul ujub. Ujub bisa menghapus amal. Jadi ini secara masuk mareal tasawuf ya. Wa min ru'yatihi annahu sara ma'dudan minal fuqara wa min ru'yatihi lan tobat saking ningalane wong anhu ing setuhune wong sara iku dadi sapa man ma'dudan iku kaitung tergolong minal fuqara setengah saking pira-pira fuqara wong kang sufi wong kang wali wong kang apik tobat melihat dirinya ini termasuk orang yang istimewa, orang yang sufi. Ada yang mengatakan fuqara adalah orang yang sufi, orang yang bagus, orang yang wali. Tsumma min ru'yatihi annahu
sidqun fi taubah. Nuli tobat saking ningalane wong annahu sting wong iku sidqun iku temen. Bener temen fi taubati ing dalam taubate. Selanjutnya tobat dari melihat bahwa tobatnya ini sudah baik, sudah benar, sudah bagus, merasa sempurna tobatnya, itu juga tidak baik. Justru merasa kurang, merasa tobatnya masih kurang sempurna. Jadi yang pertama tobat dari dosa besar, yang kedua tobat dari dosa-dosa kecil, yang ketiga tobat dari hal-hal yang dimakruhkan agama, yang keempat tobat dari menyalahi hal-hal yang lebih utama, yang kelima tobat dari melihat kebaikan dirinya, yang ketujuh tobat dari merasa dia termasuk orang yang sufi, orang yang wali, juga yang kedelapan tobat dari melihat dirinya termasuk orang yang benar, yang sungguh-sungguh ya dalam tobatnya. Yang selanjutnya summa min kulli khatirin yakhturu lahu fi ghairi mardatillah. Nuli tobat saking saben-saben kerentek yakhturu kang kerentek sapa wong lahu maring kulli khatir. Summa min kulli khatirin nuli tobat saking saben-saben kerentek yakhturu kang kerentek apa kullu khatir lahu kedue man fi ghairi mardatillah ing dalam liyane perkara kang den ridani Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir permulaan tobat adalah tobat dari segala lintasan niatan dalam hati yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk lintasan dalam hati niat buruk, termasuk niat dalam hati ada lintasan merasa lebih baik dari orang lain, lintasan dalam hati meremehkan orang lain, lintasan dalam hati merasa lebih baik dari orang lain, lintasan dalam hati menghina atau suudzon kepada orang lain, termasuk sombong, apalagi ada niat tidak bagus, meskipun itu hanya sekejap, maka harus taubat, istighfar, kembali kepada Allah SWT. Ini adalah permulaan taubat yang terakhir. Wa amma, karena Allah melihat inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Karena yang dilihat oleh Allah adalah hati. Jangan sampai hati itu ada niatan-niatan yang tidak bagus, niatan lintasan yang tidak bagus, atau perasaan hati yang tidak bagus, sombong, hasud, dengki, itu harus tobat dari itu semua. Itu masih permulaan tobat. Wa amma nihayatuha napun utawi pamungkase tobat, fatobatu mongko iku tobat kullama ghafala, mongko iku tobat kullama semangsane lali, fatobatu mongko iku utawi tobat, fatabatu mongko iku tobat kula mongko falain dalam semangsane lali sapa wong an syuhudi rabbih saking nyekseni pangerane man, tarfata ainin kelawan sak kedipe mata. Tobat yang terakhir, yang pamungkasnya tobat adalah bertobat setiap kali lupa dari musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Meski hanya sekejap saja, meski hanya sebentar, meski hanya kedipat mata, lupa. Artinya orang yang soleh, para wali, para nabi selalu ingat kepada Allah SWT, selalu musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lupa sebentar saja kepada Allah, sudah merasa dosa, maka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakara al-muhaqqiquna min ahli tariq anna man nadima ala dhanbihi wa i'tarafa bihi faqad
sahhat taubatuhu. Wa dzakara lan nutur sapa al muhaqqiquna sapa ulama kang nyatakaken masalah sak jawabane min ahli thariq saking ulama ahli thariqah, ahli dalan ngambah maring Allah ahli thariq. Disebutkan annaman ing stune wong nadima kang menyesal man ala dzambihi ing atase dosane man, wa tarafalan ngakoni man bi kelawan dzambi, faqad sahhat mongko temen wis sah apa taubatu apa tobaté man. Para ulama ahli thariq menegaskan bahwa sesungguhnya orang yang hatinya menyesal atas dosa-dosa yang dilakukan, mengakui keburukan yang dia lakukan, hati menyesal, mengakui atas kesalahan dosa yang dia lakukan. Wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maka dianggap sah tobatnya. Lianna Allah Ta'ala lam yuqsi alaina fi taubati abina Sayyid Adam alaihissalam. Lianna Allah karena sak temene Allah Ta'ala lam yuqsi iku ora nyeritakake sapa Allah alaina ing atase ingsun, ing atase kita fi taubati abina ing dalam taubate bapak kita Sayyid Adam alaihi salatu wassalam, illal i'tirafa angin ing ngakoni wa nadama wa nadiman getuni. Falau kana sama amrun zaidun naqasahu alaina, falau kana mengkalamun ono iku sama ing dalam kono panggonan amrun apa perkara zaidun kang luwi laqasahu mengko yekti nyritakake sapa ing amr alaina ing atase kita. Jadi tobat itu dianggap sah ketika hati seseorang merasa menyesal, mengakui itu dosa, itu tidak baik, menyesal dan tidak akan mengulangi lagi, dianggap tobatnya dianggap sah. Karena seperti itu yang diceritakan oleh Allah mengenai tobatnya Nabi Adam alaihissalam. Tidak ada yang lain. Kalau ada lebih dari itu tentu Allah akan menceritakannya dalam Al-Quran. Wa qalul ulama utawi dawuhne ulama, inna min syarti taubati al-iqla, rupane inna min syarti taubati sak temene iku setengah iku termasuk syarat taubat al-iqla utawi bedol. Artinya meninggalkan. Bedol jabal wa azmun wa azmu alla ya'ud lan naja yen ta orang baleni. Wal azma lan naja alla ya'uda yen ta orang baleni sapa man iku innama akhudhuhu iku ang mestine padha ngalap sapa ulama hu ing ma. Kesimpulan ini bitori kel istimbati kelawan dalan istimbat. Kelawan amrih dalan istimbat, mencari dalan mengambil dalil argumen secara istimbat, mengeluarkan hukum dari dalil. Min idinadimu ala syai'in min lawazimi al-iqla, idinadimu karena utai wong kang menyesal getuni ala syai'in ing atase suci-suci min lawazimihi iku setengah saking pira-pira kelazimane an-nadim al-iqla'u utawi jabal wa wal azmu lan naja ala alla yauda ing atase ento orang baleni sapa wong. Karena orang menyesal itu pasti akan meninggalkan, tidak melakukan perbuatan dosa itu lagi dan berniat untuk tidak mengulanginya lagi, meninggalkan al-iqla wa azmu alla ya'ud dan berniat untuk tidak mengulangi lagi karena menyesal. Sudah itu otomatis, sehingga ulama mensyaratkan ini. Wa ma'lumun anna taubata wa ma'lumun an iku den weruh anna taubata uta sak temene tobat tughfar iku disepura
hukukullahi ta'ala apa pira-pira hai Allah ta'ala wa zulmul abdi lan ngani ngoyoni pira-pira kawula li nafsihi maring awak dhewe abad birtika bil ma'asi kelawan nglakoni pira-pira maksiat duna syirki kang saliyane syirik billahi ta'ala. Sudah dimaklumi bahwa dengan taubat dosa-dosa hak-hak Allah dan zalim kita terhadap diri sendiri dengan melakukan maksiat kepada Allah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali syirik. Wa in kana huwa yarju ila udwin nafsi adun wa in kana sanajan ono apa syirik wa ya syirik iku yarju bali apa syirik ila zulmin nafsi maringani ngoyone awake dhewe menung wong aidun halimali. Walaupun syirik itu sebenarnya adalah kezaliman seseorang hamba kepada dirinya sendiri. Wa duna huquqil khalqi lan ora lan uga saliyane pira-pira hak makhluk mimalin bayani harta benda wa irdin lan kaprawiran kehormatan juga hak makhluk berupa harta, mengambil harta, merampok itu tidak bisa diampuni dengan taubat. Ada cara lain, dengan cara dikembalikan atau dibayar. Wa irdin atau kehormatan, merusak kehormatan seseorang, itu ada had. Wa sayati lan bakal teko apa al kalamu pembicaraan alaihima ing atase karone hukuk syirik lan hukukul khalq min malin wa irdin insyaallah taala lamun ngersake sapa Allah taala alim mahlur sapa Allah taala. Wa bada asy-syaikhu bi taubati wallahu a'lam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.